Putri Iwak. Nalika Putri Iwak ditari arep dirabi dening Pak Toba, gelem nanging kanthi syarat. Yen besok anggon kita jejodohan pinaringan momongan, mbuh siji apa luwih, aja pisan-pisan ngarani utawa ngandhakake yen bocah iku anake Putri Iwak. Yen sirikan iku panjenengan terak, dewaning segara bakal muring, awit mireng yen sejatine aku iki Putri Iwak sing dipek bojo menungsa. Dewaning segara bakal duka banget lan kasangsaran bakal tumempuh kita. Ingat, aja nganti nerak sirikan iki. Ya iku penjalukku sing baku. Yo, sirikan iku ora bakal tak terak lan bakal tansah tak iling-iling. Wangsulane Pak Toba.